Dorong juta bu. Zaman nyawamu koyo man gede. Cek kanjeng. Iki mencen ya. Tak dhuwur pikiran dhewe. Kuat nih. Jadi, kowe tukang tebang, tukang film, tukang menek-menek, tukang listrik, tukang apa wae. Anu kita. Oke lali, kuwi iki. Tekon di kanjang ini. Keamanan, Bro. Ketoknya sepele. Nek kowe keblok ngono lho lho. Bongko kok. Iki. Tukang listrik, tukang tebang kayu, tukang menek togor, kudu tuku. Keranjang kuning iki lho. Iki sepele, tapi nek teblok ngono kae bongko wae tak omongi. Genah ora? Ayo paham to. Iki urusane nek mudhun piye?